Yo yo.
Selamat datang Pak Dowo. Ya Pak Dowo, Pak Panjang. Pak Panjang. Yesus monggo isane-isane Mas. Ayo waktu-waktu. Yuk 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 yuk. Pripon. Hah? Banteran. Kebanteran. Lek mau rong sida 5 menit ki Mergane nek le banter kuwi ben lek metu. heeh. Lah jenengan ra lek metu-metu ya dibanterke kok ya. Yalah, jan. Piye cek kuat ora? Nek jenengan mau lek metu ki sajet ngono gamelane alon. Alon. Kan dikit mau ra lek metu-metu ya Mas ya. Tak Ya, banter ki to ya. banter. Banterke ben Heeh. metu. Ben gek metu gage. Kudu bareng-bareng ya. Kudu Oh bareng-bareng. no, nek Ora. metu bareng-bareng. Oh ya. Iki Mbak Tari, Mas Gopin. Dalah. Biasane ngene iki seselane nek ora gedruk, barongan, ganong. Lah iki biasane. biasane. Heeh, nek kok Gandeng luar biasa. kok ya saiki kok ya edan-edanan sik metuwe wong edan tenan mena. Boleh Jan banter. gemblung tenan. Hah? Lah iki ki wis alus Wis lho. alus. Digambar sing alus. Sing halus. sing Tenan halus. lho iki. Alus. Ya, ales to, ales. Alus wae, Cok. Alon wae, Cok. Ales to. Alon. Ayo ya. Kurang ales ora? Ijek
kurang halus ta. Walah halah. Ilmu iku Alon. Alon nak ya Wis alon. alon lho iki. kanthi Nah, sampe iki pas, sampe iki pas. selawan teges tekas nyanto Piye kurang alon ora? nek ngene iki kurang alon apa ora? Nah, Oh ngono. Piye? Wis penak? Ini coba. Wes Iki kok iki piye ta? sembarangan. faktor U. Iki jenenge dan-edanan biasane ngono ganong, barongan apa gedrok iki metune dan-edanan. Sajake kok ana perlu sing arep ungkapkan. Diungkapkan. Jadi diungkapkan ki apa bahasane ya? Ada pesan yang akan disampaikan Sampaikan, sajake. Heeh. Lah ya kok genah ayu-ayu wadone saka kanca-kanca Wadone ayu-ayu, bisa ta? Sekar Kedaton. Sekar Kedaton. Akrab Yudotomo. Menika saking akrab Yudotomo Bapak Putri. Heeh. Isen napa? Isen napa? Lah, jan ora sama Ijin itu. perawan kabeh. Nah, Oh. Lah ora ya biyen. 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 Saiki ra wis tuwa. Iki penarine. Oh, lah saiki. Ngedusi barang yo biyen. Oh. Ambok saiki jajal digendong. Heeh. Dhisik kek bayi kan kulino ngedusi. Saiki Heeh. wani apa ora? Saiki ora wani. Wah, alah, apa kok undang-undang wanita? Yalah, injen derek nepangaken. Iki aku nyeluke apa ya, Mas? Iki dicelok apa wangune Lek. apa ya? Nek lek wani po wangun apa ora? Hah? Ya om wae ya. Ya wis Om. Om. Heeh, om edan ngono. Heeh, om gendeng. Yalah, aku wani ngono nek edan ya kek neng kene, engko nek neng mburi ngono ora Ya dibayar. heeh. Ora apa-apa dhewe wis lunas kok. Oh, lunas. Heeh, menika nepangaken Om. Kanca-kanca Putri Kedaton saking Jadilan Akrab Yudatama. Nggih. Anyar-anyar. Anyar Ora Gris. ora teh ele anyar iki le ditokke lagi iki. Mergane saya plastikan. Mergane wingi nganu Mbak isih diembu. Heeh. Ya Heeh. leres. Andani ya. Sik to. Aku kok le mesake men karo jenengan. Tak silahi mek to, Mas. Heeh. Yalah bengok-bengok kayak ora bayaran bengok-bengok. Telake nganti pedhot ya, Kok Mas. rewang ora nganti mak glerene sing mburi ora krungu kok piye jan. Sing mburi ra krungu. Nah, jajal saiki ra krungu. yo. Kowe do tegel karo aku kok. Mboten. Oh jenengan Ora teges ngono. Ora jenengan teges iku ngono. juragan kula kok ajeng tegel pripun. Heeh. Ning tenan. Piye kok Ayu iki? tenan nom-nom iki. Piye Om? Penarine Sekar Kedaton tak akrab Yudatama ki. Lah kandhane kok penarine ngono Iya, jek iya. nom-nom. Aku pengen nek iso direinkarnasi selawe tahun. Kok Tak pilih siji-siji. Kok direinkarnasi padake lha apa wis demit ngono apa piye? Wah. Iki Sekar Kedaton ki ketok men ana sing saka adoh lho. Sekandi. Wah, wadose bintang tamu sing Ponorogo kalih. Walah halah. Kalian apa ki? Oh, luar biasa. Ingkang pundi, Mas? Ponorogo. Ingkang pundi, ingkang pundi? Yang mana? Ponorogo nih. Wah, ini ki Ponorogo niki. Oh, Ponorogo. Jeh, tekan iki. Pantes saja ayune kok reok. Wah, Ora ya. Woi, iku kulino ngreyok sindene. Lah tak kira nek reoke ayu kok ya. Jen. wah, sing niki
Saking Trenggalek. Saking Trenggalek. Trenggalek. Persis kok barongan. Oh, ayune kok ngene kok. Iki sekar kedaton lho. Luar biasa. Wis ayu-ayu jek nom-nom prawan-prawan sisan. Termasuk sindene iki jek isik nom-nom ya. Heeh, jek prawan. Wah, nom nek le ndelok saka Gunung Merapi. Lah kok jenengan ki nek Masa ora maido ngene iki ya. kok sentimen to Oh kae. alah, kene iki lek gelungan direwangi bar subuh. Oh alah. Nek 20 tahun biyen awakmu ki cilik-cilik. Lah iki Awakmu bodine cilik. iki cilik lho. Wah, saiki bodine pecel lele. Lah kok iso? Apa kuwi? Lemu-lemu. Ya ora apa-apa jare sik lemu ki ya. Zarane ngono biasane karang nek ning kene iki yo nganti wareg ngono ya. Ya nek lemu ki kuwi mau. Mulane yo lemu. Di anugerah dasare ngono nek karo akrab Yodotama ki jan Lumo yo diuja. Iki lho deleng-deleng iki. Wedang ana ngantek nem gendut. Wedange wonten. Jeruk urung entek iki segoku. Sabok yo urung entek lho. Engko isih ana bakso bareng biasane heeh. Sayange niki mau setunggal sik dereng wonten. Kopi. Wah. Sajene kurang kopi ireng kurang iki, Bang. Purun kersa kopi ireng. Nah, karepe ngono kuwi lho, Lek. Meneh Mbak, sisan. Bakule ora krungu nek sing tuku aku. Mergo ora kebayar. Ngerti. Kira-kira Dek Gopin arep nembung apa iki? Sisan iki karuan. Karuan Lek rada Karuan Lek nembung. Manut. Apa bakso? Bakso. Aku tak bali njaluk lagu kerinduan ya. Lah, urung-urung kok bali iki rong bubar. Aku ki rindu karo Mbak Tata karo Mbak Tari gek biyen sedo penari jadilan ngene lho. Lah, buka wah, iki. Iki. Sik, Wah, jenengan rindu? rindu. Rindu tenan. Rindu tenan. Satu-satu piye tak medun. Ora medun. Lah kok ora medun piye? Sakit-sakit wae nang dhuwur. Hah? Sakit-sakit nang dhuwur. Seket-seket nang dhuwur. Heeh. HP nak nang isore, Mas. Wah, ora kuat lek ayahe wis tuwa iki. Ha nek nang dhuwur ki gak arep jadili apa? Ngono jare Seroso iki mau ya. Piye? 100 ya 150 wis 150. Sakit wae nang dhuwur iki boyoke wis boyok tuwa iki rawane nek nyatus. Lah boyoke ning mburi cah. Ya ora apa-apa ya. Iya. Nyeket-nyeket ora Nyeket-nyeket apa-apa nggo ora imbuh. apa-apa, kena nggo imbuh. Mas, jatelno delo, Mas. Engko ben juragane ki rada Rada lega. rada marem ngono Iki lho. batine walah sindian kok gur duit ae lho Jan. Jane alas. Iki sida kon jatil. Heeh. Oh alah Jan. Ayo. Lah iki arep apa iki konsepe iki? Kok neng dhuwur, Mas? Neng dhuwur wae yo. Wes yo nyeker wae cah. Yo yo. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Yo yo. Kleru to. Diomongin nek kongkon Tata Angelina ki kleru. Iki mau karepe piye? Iki mau donge kaya le Kang Senan mau kae lho Le. Bar aku jatil, gek bar kuwi terus dunggahke reo gek ndadi. Lah rong iso ndadi lho. Wes lak dihuk ki piye? Baleni gah aku. Wah. Oh, angger kok aku dadi tak plok kowe. Yo yo. Ae. Ya Ayo Mbak Tari, ayo Mbak. Yo yo yo.
Sik cah, hop cah. Dihup sik. Piye jel nek ngene iki? Kok sik hop. Sik cah. Heeh, kok sik. Piye jel tanggung jawab iki nek ngene iki piye jel? Ya lah, ngono dadak iki dibenake mapake barang. Om tanggung jawab. Piye tanggung jawab iki nek ora nganu Mau wani akon, wani tekane tanggung engko jawab. babak telu iki urung mari-mari iki tenan iki. Piye iki nek ngene Piye iki? iki? Tanggung jawab. Piye bon mangsake? Yuh alah iki jan. Piye sae yo munggah Ayo, sik. tanggung Tambani jawab. sik. Ayo tanggung jawab ayo. Piye? Dicapu-capu sik. Heeh, hitungan. Iki nek ora duit ora mari. Wis piye iki aja dipangan tenan acting wae wis sik delete. Tok. Sik anteng lagi dijikoke anteng wis. Kayak mau kira-kira gesek. Kira-kira mari rung iki. Kondur. Ayo Mas. Ayo Mas. Huya. Tambani yo. Woi, kondur. Ayo. Alon bae. Iya halah. Kapok weh. Syukur. Piye dek kopi ngene iki dek kopi. Aduh. Piye am? Ra tanggung Kok jawab. sik kae semplok boyoke tenan kae, tenan kelakon sik. Kui Awas, ndak sanggule. ora dek Apa, ban Mbak? Vespa. Obat Vespa ya. Piye wis mari ta? Ha, yo sip Nah. jas. Mari wis mari. Heeh, mari kita karyakan Tata Angelina. Agak gerak ta? Heeh. Kesundul apa ki mau kira-kira? Kira-kira iki mau ki nyapa? Leli. Oh dadi kok Dadi, yo. dadi Iki mau ki dadi. ora sadar yo. Ora sadar. Tambani. Balik. Ayo. Baleni cah. Yo. Yo. Kondur. Iya. Jos. Pembalasan dendam. Kapok. Syukur. Mulane aja sok nantang. Piye iki mau ora sadar yo. Ora sadar. Ora sadar to. Rada ra sadar nek Iya, jare wis, toh. jarene sing dadi kono ya tak tambani to. Ora Iya. sadar kok iki mau kok. Kok sadare kok nesu ngapa Lek? Hah? Lek. Kok nesu ki ngopo? Sampean nesu aku apa Lek? Alah, lah kok perengat-perengut kok. Hah? Oh tak kira nek udan dudani. Ah, ya. Ora jenengan kok perengat-perengut ora aku ngapa ya? Aku ndek salah apa ya, Lek? Alah ngono ae terus nesu, sesuk nomorku diblokir Tata ora dijak meneh. Dibayar larang malah guru Bisa. gawe wiwirang ngono. Ora lek ngono jane ya dhek sadar kok nek wong wadon ki biasane ndek penyakit amnesia. Oh ngono. Heeh. Terus aku dasare wani ngono ku ya lagi neng kene jajal Lah meneh iya. neng jopo gur. Ampun ya Mas, ampun. Lek. Iki arep jogetan ora, Lek? Tenan. Masake endi? Piye, sekar kedatangan ya. Nggih. Tenan iki wis. Mantep. Sakjane aku jek pengen jadil karo jenengan. Tenan lho iki. Berbeda. Oh, alah. Ora gelem ngandani tanggalane engko ndek ning Durung. Gurung disepil sisa nak ngributi telepon wis meneng. Ning ora nesu aku lho, Lek. I love you ya, Lek ya. Jani, Iki ora tekan chattingan lho iki kok. ora. Ndak diblokir aku. Ini ku tuh urusannya jenengan mengke kula tak
Bu, ngapunten nika wau namung ten panggung. Sajake nek mboten ten panggung kan nggih tenanan. Pijal. Pijal. Alah ya ora apa-apa, biasane turun jaba ra mulih kok ndelok. Heeh, bali tenan, Lek. Matur nuwun nggih. Di ngapura ya, Lek ya. Nggih, iki duite deleng-eleng kok le utang endi ya? Diangsur lho. Matur nuwun, berkah barokah, mugi-mugi kathah rezekine. Amin, panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine banter. Amin. Amin. Sedulure tambah. Tambah banyak. Anake tambah. Bojone wis. Ojo siji wae. Siji wae. Wis pindho. Oh? Oh ta? Oh alah ya ora apa-apa kok. Wis ya Lek ya. Wis. Bali ya. Ya wedane-danane balekke. Balikke, Mas. Lebokke kotak meneh. Wis ya, kondur ya Lek ya. Yo mundur yo. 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 Oh. Iya. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Aja Tepuk tangannya dulu. Anake wong tani, omahe ning pinggir kali. Putri Sekar Kantor.
ya ha sor
Yudotomo. Ini sarangan Cedilan Putri Sekar kedaton luar biasa. Ini menika anggung rumiyin Mas. Nggih, Mbak Tata. Heeh, iki mau edan-edanane wis lunga. Nggih. Aman dadine aku Wis Mbak aman. Tari. Ora ditantang. Ora ditantang meneh. Samarku ki nek nantang aku gek nantang Mas Gopin ki lho. Lah nek nantang aku ya iso malah wah. Piye? Samarku Ya, kok nek piye? mlebu gendruwo. Nah, Inti. monggo. Caos panglipur Mas lagune menapa kalau Nggih, mau? derek. Sambil kemangi. Sambil kemangi. Oh, inci. Garape lawas Mas. Sih. Pokoknya sik nyamleng-nyamleng. Nyamleng. Inci, wah, dalame serindutan apa meneh? Samangke setunggal mboko setunggal pun pinangkani. Atur posisi sik Mas. Rotasi. Rotasi. Awake dhewe arep diunter ora Mas? Wis ngene iki wae. Ngene iki wae. Oh, wis kepenak. Sajake engko nek diunter ya tetep bahaya kok ya. Aja diuntir, Mbak. Ora diunter. Aja diuntir. Dubengke.
mundutan ugi Mbak Tari, Mas Gopi. Mbak Tata. Wonten ingkang ngersake Puspita Nolo. Terus apa meneh mau ya? Manjing Ratri. Manjing Ratri, Nika Siri. Karo Nomor yen. Derek kemawon. Ingkang pun dirumiyin sumangga jo. Iki sumangga jo sareng kanca-kanca akrab Yudhatama. Kasengkuyung ugi saking SS Audio Sound System. Ugi Dinta Host Custom.